Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas mustaqim. Shiratal ladzina fa inna ahsanal hadis kitabullah wa khairal hadi Muhammad wa khairal umur awsatuha wa syarrul umur muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bi ulumi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Ali yuhi Ali. Idza tasaddaqta ing dalem nalikane sedekah sapa sira, ing dalem nalikane sedekah sapa sira dipeseni saking Kanjeng Nabi Sayyidina Ali dipeseni dening Kanjeng Nabi nek sedekah fatasaddaq monggo sedekah sapa sira, fatasaddaq monggo sedekah sapa sira, sedekah bi ahsani ma kelawan luwih baguse barang, barang yang terbaik. Bi ahsani ma kelawan luwih baguse barang indaka ing dalem sanding sira. Nah niku abot. Tapi sampai dipeseno dening Kanjeng Nabi mestine hikmahe kathah sanget. Mergane napa kok kedah bi ahsani ma indak? Di antara yang kau miliki sing kira-kira apik niku sing diparingaken. Fa inna sadaqata luqmatin krana sedune sedekah sak puluhan. Krana sedune sedekah sak puluhan minal halali saking barang halal iku ahabbu luweh den demeni. Iku ahabbu luweh den demeni ilallahi maring Allah, ilallahi maring Allah niku lebih disukai dening Allah mimmi'ati mithqalin tinimbang 100 miskol, mimmi'ati mithqalin tinimbang 100 miskol. Miskol niku nama timbangan, berarti sekitar 1,5 dirham acara ini. Ning 100 miskol niku min haramin saking barang haram. Min haramin saking barang haram. Nah niku sing berat. Biasanya kita itu paring teng orang niku dipilih-pilih sing pun awal-awal acara wong mriki. Gitu, sing wis rapati ya butuh, wis rapati ya sae dilino. Anjurane Kanjeng Nabi niku sing sae. Mergone niku wong sedekah sak puluhan mawon niku luwih didemeni dening Allah kok. Sekedhik apa niku disukai dening Allah. Pramila yo ngagem sing sae-sae. Sedekah niku sing apik. Kados dene zakat fitrah niku kalau bisa memilih beras yang kualitasnya terbaik. Paling kan standarnya 2,5 kilo gitu. Kalau yang jumhur ulama niku 2,7, 2,75 ya. Cara kula nggih digenepke 3 kilo. 2,5 kilo ya ora apa-apa, 3 kilo ora apa-apa. Ngoten niku. Aum setahun pisan we zakat 3 kilo kok abot gitu. Tukokno sing paling sae. Kuwi sampean ora bendina ora niku medalaken zakat fitrah. Setahun paling sekali. Ndak usah ngene-ngene. Sing apik sisan, nek iso dikatahi sisan. Sekalipun ada pendapat yang 2,5 kilo, ya dipunjuli. Apa punjul setengah kilo paling ming pinten sih? Nah sak kilo 15.000 atau 10.000 ya setengah kilo paling 5.000. Dhewe jajan sedina 5.000 ya cepet. Nah niku setahun pisan. Dalam arti apa? Ketika kita memberi niku dianjurkan dening Kanjeng Nabi kon ahsani ma inda. Di sing kita paling apik niku sing diparingaken. Wa sedaqatun utawi sedekah tuqaddimu kang aweh sapa sira ing sedekah. Nek tuqaddamu niku mabni majhul. Fi'il mudhari' nah dimabnikan majhul, dhammah awalu wa futiha ma qabla akhir tuqaddama. Tapi niku mabni fa'il biasa. Tuqaddimuha aweh sapa sira ing sedekah qabla mautika ing dalem sadurunge mati sira. Mumpung tasih urip niku sedekah. Mergane napa, sedekah sing kau beri sebelum mati iku afdalu luwih utama. Iku afdalu luwih utama min mi'ati mithqalin tinimbang 100 miskol. Ya tasaddaquna kang sedekah sapa, itu jamak fa'ilnya, ahli waris berarti. Ya tasaddaquna kang sedekah sapa ahli waris, wong akeh dalam arti ya keluargane. Karena ya mestine ora kudu keluarga tok sih, sapa wae sing sedekah kang mayat kan boleh wae, dari temannya boleh, dari tetangganya boleh, dari siapa. Tapi yang paling bertanggung jawab biasanya itu adalah keluarga yang dituntut untuk mensedekahkan, pahalanya diberikan ke mayat. Makanya domire yang gampang ya ahli waris. Ya tasaddaquna kang sedekah sapa ahli waris biha kelawan mi'atin mithqal ba'da mautika ing dalem sakwise mati sira. Kanjeng Nabi niku mengingatkan Sayyidina Ali, sedekah sing kau berikan sebelum mati iku lebih afdol ketimbang sedekah yang kau berikan setelah mati, sekalipun sampai 100 kali lipat gamane ngoten. Ya nek wong mati sih wis ora iso sedekah, maksudnya ya sedekah, pahala sedekah yang dikirimkan oleh orang yang masih hidup ketika orang niku sudah meninggal. Karena semua amal itu kan terputus, wis ora iso ngopo-ngopo. Biasane urip iso sedekah, mati wis ora iso. Biasane salat iso salat, iso nglampahi salat, mati wis ora iso. Itu namanya terputus. Kecuali tiga niku kan. Waladun sholih yad'ulah, ilmu manfaat niku, sedekah jariyah. Selama apa yang dia amalkan itu difungsikan, itu tasih angsal transferanipun pahala. Niku namanya kan jariyah. Silal sampun mati tapi tasih saged beramal seakan-akan ngoten. Lah sedekah nak tasih urip niku pahalanya ternyata lebih gede. Nah, dawuh niki menandakan berarti ketika ada orang meninggal terus kita niat sedekah, kita sedekah niate kanggo wong sing pun mati, iku berarti boleh dan pahalanya akan sampai. Karena dawuh Kanjeng Nabi itu yang sedekah masih hidup itu lebih afdol. Dalam arti lebih afdol berarti aslinya ditampa ning luwih bobot kualitas pahalanya itu lebih bagus pada waktu masih hidup. Ibarat wong niku nglampahi dhewek kalau kiriman niku nggih sae nglampahi dhewek. Nah, sedekah setelah mati kan sing nglampahi tiyang sanes, wong mati ming oleh kiriman pahalane. Qala dawuh sinten Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala yauma yanzurul mar'u ma qaddamat yadah, niku teng Al-Qur'an nggih. Yauma yanzuru ing dalem dinane ningali sapa almar'u awak-awakan. Yauma yanzuru ing dalem dinane ningali sapa almar'u awak-awakan, surat An-Naba atau surat Tasa'ul, karena di situ terdapat lafaz tasa'ul. Yauma yanzuru ing dalem dinane ningali sapa almar'u awak-awakan ma ing apa qaddamat. Itu mane fungsinya ada dua, ada bisa diartikan sebagai ma istifham atau ma mausul. Nah, ma istifham maknane ma ing apa qaddamat kang nglakoni apa yadahu awake mar'i. Makna murate awak dalam arti tangannya ya orang itu. Yadahu apa yadahu awake mar'i iku nak mane dijadikan ma istifham. Kalau ma mausul ya ma ing perkara qaddamat kang nglakoni apa yadahu awake mar'i. Iku kalau manya ma mausul. Ayat itu kan mendikakan hari di mana seseorang itu melihat buku catatan amale. Gitu, buku catatan amal yang telah dia lakukan. Lah, niku setelah mirsani kan juk pirsa. Di amaliah diknane ono kurang. Kalau pernah sedekah berarti tercatat. Nah, kalau yang dapat kiriman-kiriman itu kategorinya bukan ما قدمت يدا, bukan kategori apa yang dia lakukan piyambak, tapi minangka kiriman. Catatannya kan katon di gaweanmu, di gawean kancane gitu. Gaweane kancane niki iki mung kiriman saja, paketan. يا علي he Ali تصدق sedekah sira على موتاكم ing atase wong mati sira kabeh. Ya anjurno dening Kanjeng Nabi. Nek ana sing wis mati iku melas, wis ora iso beramal. Lah, kalau sedekah sing pahalane diaturno dumateng wong sing wis meninggal iku. Dan oleh pahalane sedekah. Kenapa kok kon sedekah على موتاك؟ فإن الله تعالى karena setuhune Allah Taala iku قد وكل temen-temen makilake sapa Allah, temen-temen makilake sapa Allah, mewakilkan ملائكة ing malaikat يحملون kang nggawa sapa malaikat, يحملون kang nggawa sapa malaikat صدقات الأحياء ing pira-pira sedekahe wong kang urip. صدقات niku jamak muannas salim, صدقة sedekah menjadi صدقات jamak muannas salim. Ketika dibaca nasab, nasabnya menggunakan kasroh, itu kan harus nasab karena maf'ul bih objek. صدقات الأحياء ing pira-pira sedekahe wong kang urip daturaken إليهم maring موتاكم. Dados sebagai driver, apa nih, kurir, sebagai kurir pahala sedekah itu adalah malaikat. Jadi Kanjeng Nabi jauh sebelum itu pernah ngendikaken terkait paket memaket. Sedekah ning wong sing wis sedo, mergo Gusti Allah itu masrahno malaikat kon nggawa kiriman sedekah itu teng wong sing meninggal. Zaman sekarang itu kan baru-baru toh ono istilah pesen paketan. Pesen sesuatu dikirim lewat paketan. Dulu Kanjeng Nabi membicarakan tentang itu. Malaikat itu sing nggawa sebagai kurir pahalanya sedekah sing disampaikan teng orang yang sudah meninggal. Lah, apa reaksi respon dari wong sing meninggal? فيفرحون mongko bungah-bungah sapa موتاكم. Sinaosa mungkin ya gampangane selama hidupnya ora tau sedekah paha, dikirimi pahala sedekah tetep seneng. Ora njuk jengkel, "Aku moh lah, aku dhewe biyen ra kulino sedekah, usah kirimi pahala sedekah paha," pamane. Mboten. Tetep seneng. فيفرحون mongko bungah-bungah sapa mauta بها kelawan sedekah. بها kelawan sedekah, bahkan gembiranya itu أشد ما كانوا kelawan luweh banget oleh ana, أشد ما كانوا kelawan luweh banget oleh ana sapa mauta wong sing wis mati wau niku, أشد ما كانوا kelawan luweh banget oleh ana sapa mauta iku يفرحون bungah-bungah sapa mauta iku, يفرحون bungah-bungah sapa mauta في الدنيا ing dalem dunya. Kita bisa menggambarkan wong nak oleh paketan atau ibaratnya wong lagi kasmaran, nak zaman biyen itu oleh surat, zaman saat ini ya oleh paketan ke orang yang kita sayangi, senenge kaya ngopo, jingkrak-jingkrak. Lah, wong sing pun meninggal dikirimi pahala sedekah niku senenge minta ampun, bahkan lebih dari kegembiraan orang yang di dunia itu senenge kaya ngopo, itu nanggon kuburan luwih seneng kaya ngoten niku. Lah, niku anjuran Kanjeng Nabi kon sedekah dumateng tiyang sing pun meninggal. Wonten riwayat lain ngendikane Kanjeng Nabi تصدقوا على أنفسكم وأمواتكم ولو بشربة ماء. Sedekahlah untuk diri kalian, ibaratnya awake dhewe tasih urip, dan untuk orang-orang yang sudah meninggal di antara kalian, ولو بشربة ماء, sekalipun hanya dengan seteguk air. Itu kelihatannya sepele tapi hikmahnya sangat besar. Bahkan. Pesane Kanjeng Nabi melih, nek seteguk air mawon boten mampu, لم تقدروا, ora mampu, bisa بآية كتاب الله, dengan cara ngirim gun wong mati niku wau dengan ayat-ayat Allah. Wajar kemudian di dalam Ahlussunnah itu ada budaya kirim dungo, kirim ayat-ayat Al-Quran, bacaan Yasin, surat potongan-potongan surat Al-Baqarah dan lain sebagainya, surat Tabarok. Itu kalau memang ada dalilnya, nek ora mampu ya بآية كتاب الله. Karena Kanjeng Nabi niku nggih anu apa namanya, mengerti kondisi lah gampangane. Tidak semua orang itu mampu. Sekalipun digambarno بشربة ماء niku, nek memang mau ora duwe temenan ya ora iso. Tapi amaliyah itu kan Kanjeng Nabi tidak diskriminasi, seakan-akan hanya orang-orang mampu saja yang bisa mencari pahala. Enggak, wong sing ora mampu ya iso. Ora mampu nggo bondo, بآية كتاب الله. Wong duwe bondo apa ya, nek ora nggo bondo ya oleh, بآية كتاب الله ya oleh. Artinya apa? Sedekah menggunakan harta niku ya sae, ora nggo harta ming macakno ayat-ayat Quran niku juga sae. Niku wonten riwayat kados تصدقوا على أنفسكم وأموالكم niku wae. ولو بشربة ماء. ويقولون lan ngucap sapa موتاكم setelah dikirimi sedekah niku wau, ndongaaken teng kubur niku. اللهم اغفر لمن نور قبره. اللهم Gusti Allah, اغفر mugi ngapura panjenengan لمن maring wong. Makanya ndak usah maneman. Aku yo maca-maca Quran dhewek kok pahalane tak kirim-kirimno. Lah nggo aku ndi ngoten niku. Jangan kira ketika dikirimkan itu seperti kita maketkan sesuatu seperti dunia. Sing nampa apa tok, awake dhewe ora oleh apa-apa. Mboten. Nek pahala kiriman pahala kados niku ya sing maca niku ya angsal pahala sama seperti pahala yang diterima oleh orang yang dikirim pahala. Padha. اللهم Gusti Allah اغفر mugi ngapura panjenengan لمن maring wong نور kang madhangake sapa من, نور kang madhangake sapa من قبرنا ing kuburan kita. Kok sampai ndongakne kados niku pripun? Itu nandakno wong teng kubur niku manakala dikirimi pahala sedekah niku kuburannya dadi padang. Sampai pengakuannya itu, "Ya Allah, wong sing madangno kuburku iki mbok dingapunten dosa." Berarti kan sangat tidak langsung ndadekno kuburane padang. Sampai timbal baliknya mendoakan wong sing kirim sedekah niku wae. وبشره lan bebungah panjenengan ing من, bebungah panjenengan ing من, وبشره lan bebungah panjenengan ing من. بشره dari kata bisyarah kan sebagai apa, bebungah namanya. بالجنة kelawan swarga. Nah, istilah-istilah pemestarian kan maring sesuatu itu bisyarah. Kuwe nyenengno. Karena mungkin ndak apa namanya, ndak setimpal dengan usaha. Kiai apa niku manfaatnya gede, perannya sangat penting, kok ming diwai amplop ming 1 juta kan aslinya ya ora pak das lagu, ora cocok lah pemane. Lah, itu minangka bisa bebungah mawon, pantas-pantas, karena memang jasane kiai ngoten niku tidak bisa ditukar dengan uang yang, sehingga sekalipun kelihatan besar, sekalipun yang diberikan harta niku ya tetap bahasanya bisa kurang sebanding. Beda dengan kalian mungkin berjasa di selain kepentingan keagamaan, umpamane ngarit, macul ngoten niku, mangke diupahi sedina 60.000. Nah, itu memang sesuai dengan بقدر التعب, sesuai dengan susah payah. Wis ming 8 jam ya 60.000 ngoten kan. Menak lembur ya sementen kan ngoten. Nah, ini memang urutnya seperti. Tapi jasa para ulama yang berjuang fi sabilillah niku tidak bisa ditukar. Makanya wajar kita sering dengar bahasane ming bisa. Bisa maknane bebungah. كما بشرتنا kaya oleh bebungah panjenengan ing kita بها kelawan sedekah. Kaya oleh bebungah panjenengan ing kita dia kelawan sedekah. Artinya apa? Wong sing tungkur sing dikirimi niku ya bungah. Dikirim itu apa namanya, pahala sedekah. Akhirnya sampai imbal balik ndongaaken wong sing kirim donga niku, "Duh Gusti, mbok ya diwehi bebungah sami tiyang niku, nggih menika diwehi bebungah berupa surga." Didongakno kon ben mlebu surga. Niku sing kuburan niku ndongaaken. Jadi jangan salah, jangan kira wong dodolan nang kubur kuwi njaluk karo sing nang kubur, mboten. Njaluke karo Gusti Allah. Karo Gusti Allah niku. Ndongaaken wong sing teng kubur, lah kok wong teng kubur niku melu ndongaaken genti. Ibaratnya kita umpamane anu ziarah dengan wali. Kita doanya tetap sama, "Allahummaghfir lahu warhamhu." Ya Allah, mbok di ngapura, padahal iku wali. Lah, awake dhewe iku lho sapa kok wani-wani ndongakno ngapura? Sing akeh salah kan awake dhewe, malah kuwi wali kok mau ndongakno ngapura, emange akeh salah kok pikir wali niku. Ya mboten, memang anjurane kan kon ndongaaken ngoten niku. Itu nandakno memang teng kubur niku mboten minta karo sing wali, bahkan secara logika itu terkesan merendahkan wali tersebut. Didongakno ngapura kan berarti ngerendahno to. Berarti ini waline, "Aku dosane apa to? Awakmu ndongakno ngapura. Awakmu iki lho sing dosane akeh." Kan kesane kan ngaten niku. Tapi tetep dongane ya Allahummaghfirlah, ndongaaken. Karena pada hakikatnya itu kembalinya kepada orang yang ziarah itu sendiri. Nisbatnya awake dhewe ndongakno nang wali, nang ulama, itu seperti hanya kita menuangkan air di dalam gelas yang sudah penuh. Gitu. Ketika gelas pun penuh dituangi air, yang ada apa? Meluber. Kita ndongakno kiai, ndongakno ulama, ndongakno wali niku bukan kepentingan untuk wali itu, kepentingan untuk kita sendiri. Kersane kita kecipratan, keluberan berkah. Ngoten niku. Niku nek ziarah teng orang-orang soleh. Ya Ali, he Ali, i'mal ngamala sira kholison hale murni ikhlas lillahi krana Allah. Kholison hale murni lillahi krana Allah. Nek beramal iku kon sing ikhlas lillah. Kenapa? Fa innallaha krana sedune Gusti Allah iku la yaqbalu ora nrimo sapa Allah, boten nampi, illa man anging wong kana kang ana sapa man ana iku kholison murni, illa man anging wong kana kang ana sapa man ana iku kholison murni beramal niku lil wajhihi krana dzate Allah, liwajhi krana dzate Allah. Gusti Allah niku nampi amale wong nggih wong sing memang niate niku krana Allah gitu ya. Logikanya kita dengan sesama manusia wis, kita mengerjakan sesuatu apa itu karena si A, si A itu nanti akan merasa akan membalas budinya kalau memang dia karena aku, kata si A kan. Nah, orang karena aku balas yo apa urusannya kan. Gusti Allah nggih logikanya demikian. Kita nak beramal kok mboten krana Allah, kok berharap Allah sing kon bales ki yo ora lucu to. Nak memang pengen dibalas kali Gusti Allah ya kita niatnya itu lillah, krana Allah. Mulane mungkin teng akhirat niku wong nak sing menyekutukan Allah, beramal sering karena selain Allah, iku diwelehno rono jaluk karo berhala-berhala niku. Jare mbiyen nyembah karo berhala, njaluke karo berhala, aja njaluk karo aku. Balesane diwelehno ngoten niku teng akhirat. Makanya semua segala sesuatunya kita niatkan lillah. Kersane Allah sing bales. Sebagaimana dawuh Allah, kala ngendika sinten Allah Taala, faman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan sholihan wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Surat apa, Kahfi ini. Faman mongko utahe sapane wong iku kana ana sapa man iku yarju ngarep-ngarep sapa man, mengharap liqa rabbihi ing tetemu pangerane man, liqa rabbi ing tetemu pangerane man, barang siapa berharap, mengharapkan pertemuan dengan Tuhannya, ai man istamara ala rojai karomatillah, tegese wong sing pengen Selalu mendapat apa, berharap karunia Gusti Allah. Falya'mal mongko becik ngamal sapa man. Falya'mal mongko becik ngamal sapa man. Ngamal sapa man amalan ing amal solihan kang bagus. Soleh niku elake sing patut. Solihan kang bagus, makanya ada yang diartikan anak soleh, waladun soleh niku sing kaya ngopo? Apa sing ibarate wong wadon ya sing kudungan terus, ane ibarate sing lanang sing ketunan terus. Soleh niku ada mengartikan pokoknya patut. Segala sesuatunya itu adalah patut, laik. Makanya amalan solihan niku adalah ditafsiri laikun bidzalikal marju. Sapa wong sing mengharap berjumpa dengan Tuhannya, dalam arti berharap karomah Gusti Allah, ya beramal dengan amal sing sesuai kalih kekarepane niku wau. Karepe pengen oleh karomah Allah, ya amale ya krana Allah. Laik bidzalikal marju, sing layak sesuai dengan apa yang diharapkan. Pantes pura nek awake dhewe berharap karomah Allah ning beramale mboten krana Allah. Kan ya ora soleh namanya, mboten laik. Wala yusyrik lan ora nyekutokake sapa man. Wala yusyrik lan ora nyekutokake sapa man bi ibadati rabbih kelawan ibadah pangerane man. Wala yusyrik lan ora nyekutokake sapa man bi ibadati rabbih kelawan ngibadah pangerane man, nyekutokake ahadan ing wong siji. Jadi tidak menyekutukan sesuatu dalam beribadah kepada Allah. Berarti ibarat ibadah ya lillah, boten krana selain Allah. Yusyrik nyekutokaken niku ada yang isyrok-isyrok apa namanya jaliyan, jelas menyekutukan, kados dene wong kafir itu kan jelas menduakan Allah. Ada yang isyrok khafiyah. Jadi musyrik yang secara khafi iku ahlu riya. Ketinggalan nggih nyembah Gusti Allah, tapi beramal niku riya, sum'ah, pamer, pengen didengar, pengen dilihat orang, katanya. Itu secara tidak langsung nak cara teng Ihya niku namanya syirik khafi. Itu yang orang tidak sadar. Makanya kon sering istighfar, kon sering maca syahadat melih ngoten niku kan karena kadang kita nglampahi sesuatu yang tanpa kita sadari itu musyrik. Musyrik jangan kira menyembah patung tok, ada yang syirik khafi, itu yang bahaya kan. Lah niki ayat niku kan wonten setunggalipun riwayat asbabun nuzulnya itu ngeten. Jadi riwayat Jundab bin Zuhair Al-Amiri. Niku beliau matur kali Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi inni la a'malul amal lillah. Kula niku ngamal krana Allah. Amal berarti wong-wong ora ngerti, siri lah. Lalu mathala'a alaihi siruni. Mathala'a alaihi siruni, siruni atau suruni. Terus ketika amal itu terlihat, aku kok kerasa seneng Kanjeng Nabi. Mawane kan memang aku sengaja ngamal niku wong ora ngerti. Begitu konangan kok aku seneng. Kemudian jawab Kanjeng Nabi, innallaha la yaqbalu ma syurika fi. Allah kuwi ora nampa amal sing mung sekutokno kaya kuwi. Kados niku. Lah, lalu turunlah ayat ini, faman kana yarju liqa rabbi falyamal amalan sholihan, itu sebagai tasdik pembenaran dumateng dawuh Kanjeng Nabi terhadap Jundab bin Zuhair Al-Amiri niku. Itu ada riwayataken ngoten. Karena apa? Mahmulnya itu adalah arahannya qasdunya riya. Riya wa sum'ah. Nah, itu makomnya mubtadi, makomnya wong-wong apa tingkat awal-awal niku nek beramal niku iso nata atine niku dadine pamer, dadine sum'ah. Itu kaitannya niku. Tapi ada riwayat lain ngeten. Jadi dawuhe Jundab bin Zuhair teng Kanjeng Nabi. Niku wonten riwayat sanese niku Kanjeng Nabi dawuhe mboten innallaha la yaqbalu ma yusyrika fi niku mboten. Tapi dawuhe Kanjeng Nabi teng Jundab niku laka ajroni. Ketika beramal siri kemudian ditampilno seneng. seneng untuk dipublikasi. Jadi umpamanya kita bar korban, terus kita share, kita apa, ya kita kirim entah di Facebook atau apa, atau mungkin di plang-plang, di pasang-pasang pengumuman, ya aku lo korban sapi telu umpamane, terus pokoknya pamer ngoten niku. Nah, itu jawab Kanjeng Nabi ketika tindakan Jundab bin Zuhair niku, laka ajroni, kamu itu mendapatkan dua pahala. Yang pertama ajrun sirri, yaitu sedekah sendiri, kamu melampaui sesuatu tanpa orang lain tahu. Yang kedua ajrun alaniyah, pahala yang ditampakkan, pahala yang dari amaliyah yang alaniyah. Alaniyah itu ya yang dipublikasi. Itu riwayatnya tentang kali. Jadi nek sing apa dawuhe Jundab teng Kanjeng Nabi ditanggapi itu pahalane kalih, itu adalah mahmulnya qasdu ayyaqtadiya atau qasdu ayyuqtada. Tujuannya wong sing beramal kados niki agar ditiru. Jadi umpamanya kita publikasi amaliyah saya niku tujuannya ben ditiru. Niku makomnya makom kamilin. Jadi wis ora butuh pamer mening. Memang kulinone kados niku. Lah, dia kenapa kok mempublikasi kebaikannya itu dalam rangka ayyuqtada, ben ditiru. Ya, nek wong niate kados niku ajroni, pahalane loro. Mempublikasi niku ya angsal pahala tersendiri. Makanya kita jangan gampang-gampang nyalahno pamer sih, Pak. Pamer ora niki tergantung wong e. Aku ora ngerti dia pamer atau tidak, itu kaitannya karo hati. Hati sing ngerti sapa? Gusti Allah. Memang ad-dhahir itu tadullu alal batin. Jadi lahiriah itu menunjukkan apa yang ada pada hati seseorang. Tapi hakikatnya kan orang ngerti. Makanya ada istilah makom mubtadi, ada makom kamilin. Dan nek wis awak-awakan ya saya khusnudon nek kanggone tingkatan santri-santri ngeten iki wis noto ati. Jadi ketika nge-share neng sosmed atau nanggon plang-plang pengumuman iki lho, aku nak yamene ngaji bayane. Iki aku nak ya sedekah, apa namanya, nak amal, aku bagi-bagi takjil gitu. Niku pun mboten sum'ah, mboten pamer mulai. Tapi tujuannya adalah agar ditiru. Nah, dan itu ada riwayatnya. Sama dari Jundab bin Zuhair, tanggapan Kanjeng Nabi riwayatan dan kali. Yang pertama menanggapi dengan dawuh innallaha la yaqbilu ma syurika fi niku wau minangka tasdik dumateng dawuh Kanjeng Nabi demikian, turunlah ayat faman kana yarju liqa rabbi falyamal amalan sholih. Tapi riwayat lain dari laporan Jundab bin Zuhair kados niku, Kanjeng Nabi jawab, oh, awakmu oleh ganjaran loro. Iku silahkan dipahami sendiri. Faslun utawi iki kono fasal siji iku fidu'a ing dalem donga. Pasal yang selanjutnya adalah berkaitan kali doa. Itu juga ada pesan-pesan Kanjeng Nabi teng Sayyidina Ali. Wal istighfari lan istighfar. Wal Qur'ani lan maca Al-Qur'an. Itu yang biasa kalian jadikan wadifah, rutinitas. Wasairil azkari lan sekarine pira-pira zikir. Ola dawuh sinten Gusti Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam, ya Aliyu he Ali, alaika netepana sapa sira bidu'ai kelawan donga. Donga bainal adzani ing dalem antarane adzan wal iqamati lan iqamah, doa bainal adzan wal iqamah. Monggo. Fa innahu krana sedune telat ora apa-apa, telat ora. Telat niku wonten hikmah. Riyen niku napa kalian tahu awal mula kenapa kok ketika kita iktidal niku macane sami Allahu liman hamidah. Niku juga berkat barokah telat. Niku awal mulane kan ngeten, riyen niku Kanjeng Nabi pada waktu jamaah, kalau nggak salah jamaah sholat asar. Niku sahabat Abu Bakar mungkin karena kesibukannya niku repot, yuk akhirnya sholat niku suatu ketika telat. Telat gugup ajeng ngoyok jamaah kali Kanjeng Nabi, khawatire wis ora aman, dilale tekan masjid niku tas Kanjeng Nabi nembe rukuk. Wah, berarti kan si oman. Seketika langsung Abu Bakar ngendika, Alhamdulillah. Alhamdulillah, nah, awake dhewe yo aduh, jamaah gen suwe cah. Lebih rakaat pertama, arane wis gak salam. Nah, awake dhewe. Nah, sahabat Abu Bakar ngoten. Nah, justru pas menangi komplit, syukur alhamdulillah. Alhamdulillah urung ketinggalan. Nah, awake dhewe kan mboten sengaja ngeri niku kan karepe ben ketemu tahiyat akhir. Lah, kok malah astagfirullah, nembe rakaat pertama. Ini kan kalau kita. Sahabat Abu Bakar mboten. Ketika beliau terlambat niku menjumpai Kanjeng Nabi tasih ajeng rukuk ngoten, beliau mengucap alhamdulillah. Seketika malaikat Jibril itu menghampiri Kanjeng Nabi untuk ngendika sami Allahu liman hamidah. Artinya sami Allah, semoga Allah mendengar pujiannya orang yang memuji. Lalu Kanjeng Nabi pada waktu bangun dari rukuk, beliau membaca sami Allahu liman hamidah. Itu kan asbabun nuzulnya kan dulu kados niku. Makanya telat niku ya wonten hikmah. Fa innahu krana setuhune kelakuan iku la yurad, tapi niku nak sahabat Kanjeng Nabi. Fa innahu krana setuhune kelakuan iku la yuradu, ora den tolak apa donga. Fa innahu krana setuhune donga ngoten ya. Iku la yuradu, ora den tolak apa donga. Dados wonten dawuh Kanjeng Nabi teng Sayyidina Ali, kuwi kon donga, sering-sering donga antara adzan kalih qomat. Jadi setelah adzan selesai, sebelum qomat itu namanya ma bainal adzan wal iqamat. Waktu di antara adzan dan iqamat itu dongane mustajab. Jadi ada waktu-waktu yang mustajab itu bainal adzan wal iqamah, bainal khutbataini, di antara dua khutbah. Pada saat khutbah Jumat itu kan khutbahnya ping pindho. Nah, itu sebelum khutbah yang kedua dimulai kan biasanya khotibnya duduk dulu, istirahat sebentar. Itu waktu mustajab. Yang kita tahu paling waktu mustajab ming dalu gitu. Dalu mergone wong do turu, jadi apa namanya, persaingan permintaannya ora akeh. Saingannya ora akeh, sing njaluk wong kuwi-kuwinan. Akhirnya potensi dikabulno lebih besar. Ya bukan dalu tok. Makanya kita harus jeli memilih waktu karena ada waktu mustajab, ada makom mustajab. Lokasi yang digunakan berdoa yang sangat ijabah. Di antara makom mustajab yang banyak di Mekah sana. Ada makom Ibrahim belakangnya, ada Multazam. Multazam itu ma baina babul Ka'bah wa Hajar Aswad, antara pintu Ka'bah ke Hajar Aswad itu namanya Multazam. Niku juga makom mustajab. Di Bukit Sofa, di Hijr Ismail, banyak kalau di sana. Tempat-tempat mustajab niku banyak. Kalau selain di Mekah ya di masjid. Niku misal mustajab. Lah, nak waktu mustajab itu dimanapun bisa diterapkan karena itu berkaitan dengan waktu. Di antaranya antara azan dan iqamah itu waktu yang mustajab. Makanya kita itu jeli milih waktu sing ndonga, kersane dikabulno apa ora. Oh, ndonga sembarangan kok, ndonga kadang ya lagi nang alas ngono kae malah ndonga. Jam-jame ora genah, jam pira. Ngoten ta. Ibaratnya malaikat lagi ngaso bareng koyo ngerti. Wah, dongane kan ya ora disampaikan. Makanya harus tahu lah waktu yang mustajab itu kapan, terus tempat-tempat yang mustajab itu kapan. Karena kalau kita sudah tepat, ketika doa itu tidak dikabulkan, niku komplain nggih wajar. Nah, awake dhewe dongane ora bener, wektune ora pas, ya kan, cara-caranya tidak sesuai, kok komplain dongane ora dikabul-kabulno. Dongamu kuwi lho ora bener kan ngoten. Dadi welehno genti. Nah, di antara waktu yang tepat itu doa bainal adzan wal iqamah, itu dawuh Kanjeng Nabi. Ya Ali wa Ali, idza ta'auta. Nah, itu kalau riwayatnya saking sahabat Anas yang ditambahkan oleh Imam At-Tirmidzi adalah la yuraddu du'a baina adzan wal iqamah. Ngoten niku. Iku dongane wonten ditolak. Kalau ini bahasane alaika bidu'a bainal adzan wal iqamah. Esensinya sama. Ya Ali wa Ali. Ya Ali wa Ali, idza ta'auta, ing dalem nalikane donga sapa sira. Lah, yang riwayat saking sahabat Anas niku kan Kanjeng Nabi dawuh salu Allah al afiyah fid dunya wal akhirah. Ndung njaluk kalih Gusti Allah keselamatan dunia akhirat. Pada waktu antara adzan dan iqamah niku mergone la yuraddu du'a bainal adzan wal iqamah. Itu riwayatnya kados niku. Idza da'auta, nalikane donga sira, di antara tata caranya, fabsut, mongko beberno sapa sira, yadaka, ing tangan sira, rada dibenggangno sekedhik, hadhwa sadrika, kelawan ngepasi dodo sira, ora digledakno nang lantai, tangane dangkat ning ora terlalu dhuwur, wala tarfa'uha, lan ora ngangkat sira ing yad, fauqa ra'sika, ing dalem dhuwure sirah sira, aja dangkat terlalu dhuwur. Itu kaitannya kalih sopan santun sebenarnya. Wa tusyiru, lan isyarah sira, ilallahi ta'ala, maring Allah Ta'ala, bisababatika, kelawan driji penuduh sira, jadi telunjuk, bisababatika, kelawan driji penuduh sira, al yumna, kang tengen. Jadi anjuran-anjuran Kanjeng Nabi itu juga banyak yang kaitannya kalih sopan santun, kalih adab. Kenapa kok, apa namanya, ketika masuk masjid didahulukan dengan kaki kanan, keluar kaki kiri, biar yang kanan yang baik itu lebih lama di dalam masjid. Kenapa kok ke toilet kaki kiri dulu, kemudian baru keluarnya kaki kanan? Karena ke toilet itu identik dengan hal yang tidak baik, ngoten sami kados masjid. Tapi itu sekalipun berkaitan kalih adab, tapi ternyata hikmah itu sangat besar. Tidak sembarangan. Kenapa kok ketika dahar dengkul yang kanan diangkat? Gitu. Terus kenapa ketika jongkok di toilet itu kaki kiri yang diangkat? Itu kan ada adab-adab Kanjeng Nabi. Nah, di antaranya masuk ke toilet itu kaki kiri itu setelah diteliti oleh peneliti ilmuwan kesehatan, itu ternyata ketika kaki melangkah kan teng jero dodo itu wonten telakupane. Telakupan teng dodo niku ketika kaki kanan yang melangkah itu telakupan tengen nutup, apa, satu tengen membuka, kaki kiri yang melangkah telakupan yang kiri yang buka, yang sehingga ketika masuk ke toilet kok yang diangkat kaki kiri dulu, nanti kan telakupan yang kanan menutup, yang kiri buka, itu bisa mendatangkan efek kesehatan dalam tubuh manusia. Itu sudah sempat diteliti, sekalipun hanya sekedar Kanjeng Nabi ini mungkin sifatnya ming ada, tapi hikmahnya kathah. Nah, ajaran Kanjeng Nabi ini. Ya Aliyu, he Ali, la tajhar, aja mbanterake sira, bi qiraatika, kelawan wacan sira, bacaan-bacaan ini. Nek maca Al-Qur'an aja banter, aja seru-seru, wala bidu'aika, lan ora kelawan donga sira. Nek donga ya padha aja seru-seru. Itu manakala apa? Haitsu yusolliya, sekiranya sholat sapa annas menungso. Artinya ketika ada orang lagi sholat, kita nak maca Quran aja seru-seru suarane, aja keras-keras, donga juga aja keras-keras. Itu nek ana pas ana wong salat, nek ora ana wong salat ya apik banter malah. Fa inna dzalika, krana sedune mengkono-mengkono tajhar, membaca dengan keras niku wau, iku yufsidu, ngrusak apa dzalik, alaihim, ing atase nas. Nek maos banter apa keras-keras niku saged mengganggu sholatahum, ing sholate nas, bisa merusak sholatnya dalam arti ganggu. Ya Ali, he Ali, man, utawi sapane wong iku dzakara, zikir sapa man, Allah, ing Gusti Allah, qoblal fajri, ing dalem sadurunge fajar, sadurunge subuh, wa qabla tulu'i syamsi, lan sadurunge metune srengenge, bar subuh sebelum tulu syams, wa qabla ghurubiha, lan sadurunge surupe syams, wa qabla ghurubiha, lan sadurunge surupe sames srengenge niku wau, istahya, mongko isin sapa Allah, Gusti Allah, ayu adzibahu, ing yen to nyiksa sapa Allah ing man, ayu adzibahu, ing yen to nyiksa sapa Allah ing man, nyiksa sapa Allah ing man, binnari, kelawan neraka, binnari, kelawan neraka. Sapa wong sing gelem maca zikir sadurunge subuh. Sebelum matahari terbit dan juga sebelum matahari terbenam, berarti sore, pagi sore gelem eling, gelem zikir kalih Gusti Allah, maka Allah tidak akan menyiksanya dengan memasukkan ke neraka. Isin arep nyiksa, dalam arti mboten badhe disiksa. Ya Ali wa Ali, idza sholaita, nalikane salat sapa sira, idza sholaita, nalikane salat sapa sira. Lah, doa yang paling afdol itu adalah bacaan hamdalah, seperti yang pernah saya katakan itu. Karena apa? Doa ini kan artinya ibarat an dzikrin wa an yatluba minhu hajat. Doa niku kan sebuah ungkapan zikir sekaligus ada sisipan permintaan. Itu namanya dungo. Dungo niku ya ana zikire, menyebut asma Allah juga sih dungo. Makanya doa yang afdol itu adalah yang dipilih alhamdulillah. Kenapa kok alhamdulillah itu doa afdol doa? Kalau afdol zikri adalah la ilaha illallah, nah afdol doa adalah alhamdulillah, karena alhamdulillah itu kan muji, syukur. Wong nek syukur niku kalih Gusti Allah ditambahi, la in syakartum la azidannakum. Nek gelem syukur kan ditambahi nikmat dening Allah. Berarti manakala orang bersyukur itu sebenarnya secara tidak langsung dia berharap sesuatu kepada Allah, berharap ditambahi rezeki. Berarti ada unsur permintaan nih ketika orang syukur itu ya, secara tidak langsung. Nah, makanya doa yang di situ juga mengandung permintaan adalah berupa alhamdulillah. Maka afdhal doa adalah alhamdulillah. Itu kenapa ke afdhal doa adalah alhamdulillah. Idza sholaita faq'ud, mongko lungguh sira makanaka ing dalem panggonan sira. Pada waktu sholat aja owah-owah, riyen lungguh nang kono, lokasi di mana kamu sholat, Pak.